tanggal 25 Desember 2010, tanggal 19 Muharram Suro 1432 Hijriah, Sabtu Pahing. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Ora langsung la haula wala quwata illa billahil aliyyil azim. Ning iki mau ana seselan wawu. Wala haula wala quwata illa billahil aliyyil azim. Akhir zaman ibadah iki mau wis mleset ora niate ngawula karo sing tuwa. Terus kabare piye Kang Nurdin? Kang Nurdin sing dadi bintang film. Artis. Saking ayat-ayat Allah tumurun kemalih ugi huruf hijaiyahipun mugi dados sarana uripe bumi, padange ati, syukure raga wangsul pengradosan ingkang dipun kersake. Kersake kol-kolahe balik ning gone Gusti Allah. Nah, sehingga apa raga iki mau dituntun. Nah, sing drumuske nek ora iso njaga pikiran. Sehingga sirah iki mau lam alif. Dadi pikiran kudu dicangkrang lek sithik. Kene iso mensyukuri rezekine Allah sing ditutuke bojo lanangi. Nek iso amanah, iso mutmainah. Yo pajire ya enteng. Amin. Ning yo mau tangan tengen kiwa tetep alif. Nah, apa iki gampang ora? Dadi sing mati ora ndur akeh. Pikiran pun yo mon. Mulakna ning gone posisi dodo mem sumar. Jadi ikimu kenapa angel